sarning wida merentan kembang pakembanganing pak budi sing saya ya sing rukun wale capuk sagala mambu entok kancani orang siji aja gawe gelening ati sing sayoti sayok rukun rekan sane wih tawa-tawa sing sayok sing rukun jalo jala ijo cecenge abang separo ya
kurang metu selak besok sing sereng sing sereng Dijeng dikoleh sing sabar narima watak sujono sedereng budaya iso dijawi inggalan lorong Berdaya kang ati lungo yo bareng manunggal mring Gusti kang Maha Suci Jaka susu Nesang buyung terang pecus selat besos Sing saleh nangko dimene tinuling Yo sabar narimo jogawi watak sujono Reng budaya luri seni jawi Leluhur budaya kang ati luhur Dolali Manapa mring Gusti kang Maha Suci Rinenggo dumateng saka para rawuh, para bapak, para ibu, para undangan, para tamu sepuh mewanem. Ingkang satu bangga mulya wonten ari kalenggan punika. Kula aturaken wilujeng dalu. Wilujeng rawuh saha wilujeng hamir resane langan tayub wonten ing dalu punika. Atur salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah binikmatillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'da. Hadratil kiram dumateng para alim, para ulama, para bapak kiai dalah ibu nyai. Kunjuk dumateng para masayikh, para ustad ustadzah. Ingkang pinangka patuladan para santri. Rinten dalu tansah sesandingan kitab suci wahyunipun ilahi. Minangka panuntun keblating panembah saha ingkang luring budi tuhu ingkang kula takdimi. Kunjuk dumateng sagung pepunden sepuh. Pini sepuh adalah aji sepuh. Ingkang sanyata sampun kebak ing kaweruh datan amingkuh saliring kewuh. Saha ingkang sampun tuhu ing pamawas melebet ing pitutur saha ingkang tuhu kula bekteni. Kunjuk dumateng Guru Priagung Dareng Nata Sarjana sujananing budi. Para pangemban-pangembating praja satirane negari
ingkang pinangka pandam-pandaming kawula dasih saha ingkang sampun pantes nampi sagung panghormatan inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Napis ingkang tansah tuhu kula hormati. Kunjuk dumateng sedaya Bapak Kasun mliginipun Bapak Kasun ndaplangu mriki. Ugi kunjuk sedaya Bapak Ketua RT, Ketua RW, tokoh masyarakat, tokoh agami, tokoh pemuda ingkang sedanipun kula hormati. Ugi kunjuk dumateng jajaran pemerintahan kecamatan Daerah Putih Tambak Rejo. Bilih sampun rawuh kunjuk Babin Kaptipmas Bapak Babingsa. Sampun kantun Bapak Linmas sedayanipun ingkang sampun makarya sareng-sareng. Nderek jagi katentreman anggenipun Bapak Karyadi ngawontenaken adicara langen tayub dalu punika ngantos tumapaking adicara cekap mangke. Saedanipun kula hormati. Kunjuk dumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu sepuh wewanen ingkang sampun dipun mulyakaken saking sedalem Allah Subhanahu wa taala. Ugi ingkang winantu ing pakurmatan. Saderengipun kula sak ngonco sak rombongan ngaturaken adicara lang tayub. Monggo panjenengan kula derekaken sareng-sareng muji syukur dumateng kersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kanthi saking berkah rahmat taufik hidayah saha inayahipun mugi-mugi anggen kula sak kanca sak rombongan anggenipun ngaturaken adicara mangke tansah manggih rahayu widodana ing sambikala ngantos titi laksana purna. Nyadong duka saderengipun dene menapa kula cumantaka matur dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Awit awrat kula midu dawuh saking pun Bapak Karyadi Sarimbit Ibu Sukatmi. Bilih wonten dalu punika kula sak kanca sak rombongan supados ngaturaken adicara lang tayub sesarengan anggenipun kagungan kersa. Netepi dharmanipun sepuh netakaken ingkang putra sesilih Nak Mas Bagus Muhammad Abdul Rahman. Mugi-mugi kanthi menika berkah pangestu panjenengan ingkang dipun suwun. Sasampunipun Mas Muhammad Abdul Rahman dipun khitanaken dados saksi tumatasing ludira andadosaken sedaya saged gemah ripah lojinawi bapak ibuipun. Ugi semanten ugi Mas Muhammad Abdul Rahman dadosa putra ingkang soleh, bekti dumateng tiyang sepuh, taat dumateng tatanan agami. Mugi benjangipun dadosa priyantun ingkang luhur migunani tumraping nusa bangsa negara saha agama. Dumateng sagung perlenggah ingkang satu kinabekten wonten mriku sak kanca sak rombongan sampun siaga samapta ing ganti sawega ing diri badhe atur suka parisuka kunjuk sagung para tamu tresna ingkang sampun rawuh. Nang saderengipun badhe kula aturaken sagung para paraga ingkang badhe ngaye wajib wonten dalu punika. Bila saking gongso ingkang sampun kapiyarsa kasta para seniman seni kerawitan pujangga laras mijil saking Desa Ndeling Kecamatan Sekar Laladan Kabupaten Bojonegoro kanthi pangarsa pimpinanipun Adi Mas Bagus Joko Soleh ingkang satawis ngasta kendang ketipung nduwelik teng mrika. Ngacung to Mas? Ngacung lah. Eko Dwi Tricatur Waranggana sekawan ingkang dipun rawaken ugi badhe kula aturaken setunggal monggo setunggal. Mulai saking sisih kanan mriki. Nek mriki apa ya? Kidul nggih. Saking kidul. Niki eling kula niki madhe ngaler to, Pak. Mriko ngaler. Oh, jenengan padha kalih kula, padha klerune nggih. Mriko kidul. Saking kidul niki. Menika panjenenganipun Bu Aryati ingkang dalemipun ing Desa Kolong Kecamatan Ngasem. Rondo mesem to dikenalno lah. Niki tasih SMA, tapi pedotan, Pak. SMA pedotan. Ditokno karo guru gambaran SPP niki nggih. Monggo kalih
Menika waranggana ingkang sampun kawentar semono ngantek semene jenengan sedaya panjenengan tepang pun pirsa. Nanging mboten pas nek mboten kula aturaken. Panjenengan Ibu Sunarti ingkang dalipun wonten ing Desa Dukuh Kidul, Kecamatan Ngasem. Ingkang jumeneng menika waranggana multi talenta. Ngreyak nate Bu. Nate ngreyak nate. Campursari ngetoprak. Oh ngetoprak. Kula nate pramugari niku kula ngantuk digenteni nggih saged kok niku. Genteni pramugari. Nggih. Nate to nggih? Nate. Siang wau. Wah, niki multi talenta saestu. Menika saking Kota Minyak. Desa Mojo Delik, Kecamatan Gayam, Kabupaten Bojonegoro. Tak lengkapno Bu. Ibu Denis Eswati asmanipun. Suarane nggih biyanter cuwawak niku nggih. Ingkang pungkasan klejam-klejem mesam-mesem menika saking Kolong Ngasem. Panjenenganipun Ibu Tuti. Ora sah mrene sutune metu saiki kok mboten sah. Mesem mawon. Lah, niku Ibu Tuti nggih saking Kolong Kecamatan Ngasem. Sound system ingkang gempar swantenipun laris tanggapane ya murah, gak dipanjeri ya budal gitu. SP Audio sound system profesional. Mijil saking sik to tak delok sik nek kleru. Saking Jatimulya nggih. Oh Jatimulya. Ya kula nek kleru malah diseneni mengke kula nggih. Wondene VCD syuting, live streaming saged dipun pirsani wonten YouTube. Menika AJM Production. Ugi tukang syuting sing wis terkenal. Saniki langsung dadi. Tapi mboten saking kaset saniki teng YouTube pun saged. Wondene kula pribadi so kadang kula menika panjenenganipun Bapak Sukir minangka pelandang tayub kaprah sinebat pramugari tayub. Panjenengan Bapak Sukir menika pidalem wonten ing Desa Ndero, Kecamatan Bringin, Kabupaten Ngawi. Wonten kula pribadi kula pun sujaka mapan wonten Pedukuhan Sawit Desa Bandung Rejo, Kecamatan Ngasem. Dumateng sagung perlenggah ingkang satu kinabektan menggah makaten kala wau sagung para paraga ingkang badhe ngewajib dalu punika. Pramila mbok bilih anggenipun ngaturaken adicara mangkon kirangipun so kirang nuju prana dumateng manah-manah sedaya sedaya ingkang wajib nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wusana mekaten rumiyin ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tumpang suhipun anggen kula matur. Akhiripun kula tereng wilujeng dalu. Wilujeng hamir sani langan tayub dalu punika ngantos titi laksana purna. Billahi taufik walhidayah waridha walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun. Kunjuk dumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu ingkang sampun rawuh. Bilih kula makili saking Bapak Karyadi sak keluarga, mbok bilih anggenipun atur palenggan dumateng para tamu kirang prasaja nyuwun pangapunten. Ugi anggenipun atur pasugatan arepi unjukan daharan menapa kemawon kirang mirasa ugi nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Murwakani adicara lang tayub dalem aturaken gambyong paryanom dipun ajaken serampat kunjuk Bapak Wiro Pradangga Biwaranggana sasana sak sakabipun kasumanggaken. Nuwun.